Arep ngejak omong. Arep lawan pirembagan. Coba tak tamakane ya Kang Mbah. Manut wong ayu bakal sak bondo ning blumbangan. Manut-manut piye? Aja kaya ngono Cahayu. Kowe aja dadi berantaku. Sang Prabu. Sang Prabu Minak Jingga. Iyong apa wae to buyengan. Panjenengan menika badhe menapa tindak wonten ing taman? Aku bakalan bondo moyong kowe tak diboyo nang blumbangan Cahayu. Iki Kang Mbok Waito iki ya malah wedi. Aku ya melu wedi lho Kang Mbok. Iki Sang Prabu ngoncet wae. Kang Mbok wedi aku ya wedi. Mangke rumiyin Sang Prabu Minak Jingga. Panjenengan menika tindak wonten ing taman menika badhe menapa? Ayo ayo ning neta sejagata Ayun. Wong nek tindak wae kaya ngono kok ya isih iso mlayu yo. Ayo cepet. Kan timbali menika kula menapa Kang Mbok Waito. Loro-lorone. Nggih mangke rumiyin Sang Prabu. Kok tak rembakan kalih Kang Mbok Waito. Puisi kira dicopot semut kok piye kok. Udah ngatuk. Dasar wanita tomo banget Dayon, wah nyedak karo aku ndak nyelimpet-nyelimpet Dayon. Awang sikile wae ya kaya ngono kok ya. Sukune iki panjenengan iki kok ngono kok ya nek mlayu sih banter. Iki piye Kang Mbok? Kula iki asring kocak lindri bisa kowe wae ya Kang Mbok sing gelem. Sing kersa dipek karpo. Mboknya dicekel. Kang Mbok Waito wae iki sing kersa. Ayo Dayon. Ayo diajeng Waito puyengan manut pun kakak. Ora siut. Kakak tak boyong nang blumbangan. Ora siut. Arep njaluk apa? Aku apa njaluk kalung sik
gedene sak padha. Ora njaluk apa-apa. Kowe wangkat tenan kowe wae to boyengan. Aja bae bangtaku. Lah kula niku ngenake raine jenengan wis wedi sih. Kok arep dipek garwa. Dayun kok kaya ngono Dayun kok nanding-nandingke Dayun. Aku aja ditanding-tandingke. Karo Dayon wae apik Dayon lho. Kanggo wae to. Monggo kanggo. Dosa umpama lekanono ronto Pilo, ana mak sedih. Enggak uang ngono ya buang tekur birayun. Ayo diancem aja kae brantaku. Manu to tak pondong ning blumbangan. Bapak tak lelo-lelo kowe wae to puyengan. Blumbangan niku rak ya ana banyune to Sang Prabu. Masukin blambangan ora blumbangan. Kok blumbangan? Kilo. Gempar rambat wong ayu son lelo Sang Prabu Minajinggo. Kula mboten purun. Kula mboten gelem. diajeng wae to puyengan. Pundhut garwa Sang Prabu. Aku modus bisa meneh. Kowe gelem apa ora tak boyong ning blandangan. Sepisan malih kula mboten purun. Piye? Kowe blantan kowe ya. Iki apa sik ketok? Tampanono, esku mati kowe. Aku senang terus. Wai to poyong kapelajar-pelajar dewe. Adipati punya jumbo. Saya ugo kepanggih kalian Raden Damaruhan. Panugas suaranya beliau. Yo, ojo wakil diajeng. Aku yang sengaja diutus marang Sang Prabu Kencana Wungu supaya medhakaken Minajinggo bakal tak tugel geluti. Injih kula namung dherekaken monggo sumangga. Dadi aja kuwatir kowe.
kaya mengkono ya. Sing keberat kurang kotor Waning lebu taman sare rupamu bagus rono binongkone roe ngendi lan sira kangen wae sia-sia koyotan kula Prabu Nyamaja pae kekasih masa sapa mantu nan kepaten makanya hawa mabe nato besmo prapten so Nutasan ora bakal ngati ayo dodo saka mburi ora apa-apa iki bunda ising po
apa kang pitayon usahaku bosok kaya ngapa